sebagai warga negara Indonesia utamane wong Jawa sing keseniane budayane ditresnani karo Kyai Monco. Ra ngoten to Mbak Elisa? Lah nggih to. Orang-orang luar banyak yang menggandrungi dan mempelajari sampai dijadikan buku besar-besar. Oh gitu, sebagai alat penelitian ya? Penelitian tentang budaya kita. Lah kok kita sering meninggalkan, ya kebangetan ya Kang Petro. Lah nggih sing duwe dhewe kok sering ninggalke. Iya. Lah kebangetan timen. Itu. Eman-eman. Eman-eman. Karya para empu-empu rumuhun rumiyin. Ya. Nembang mungkin bisa enggak, Sa? Nembang bisa? Enggak. Oh, sukanya nabu sama instrumen, pedalangan instrumen. Sama pedalangan, ya. Ah, iya. Wah, luar jas. biasa. Kapan nanti diagendakan bisa ngobrol dengan saya supaya tambah tambah pengalaman gitu ya. Iya. Tambah semangat sing endi to? Semangat sini semangat. Iya. Ya, kamu juga kamu juga kan seorang dalang wanita juga dalang sering kan? Iya. Kamu ada kesulitan enggak ketika kamu mendalang itu ada kesulitan? Ada. Penak ndi dalang karo nyinden iki penak ndi? Ya penak nyinden no Kang Petro. Kalau nyinden itu kan kita langsung lihat penonton. Kalau dalang itu enggak lihat penonton. Jadi imajinasinya tuh kita harus tahu belakang kita tuh mikir kene apa gitu. Itu yang susah di situ. Karepku ki yo nek aku dalang ya penontonnya di depanku gitu. Apik kuwi malan. Kene dibuka ya. Ngisor debokne dibuka anu. Dadi ndeloke kok ngarep. Katoke dalange apa ya? Ya itu tapi keahliannya luar biasanya ini juga tak pelajari dalam penelitianku yaitu kalau dalang tuh kok bisa dia hadap sana lihatnya layar kok bisa menerawang belakang itu piye caranya susah loh iya kan membaca penonton di belakang itu susah tapi kok bisa dalang itu memang sulit memang sulit. Ketika kita harus pentas di suatu tempat itu seleranya masyarakat bagaimana. Lain-lain tiap daerah. Lain tuh banyak sekali yang harus dipelajari oleh seorang dalang. Selerane ngene, daerah kene selerane ngene. Awake dhewe kudu pinter-pinter membaca situasi setempat. Lakui. Makanya alhamdulillah Petruk niku saged dipun tampi wonten pundi kemawon. Wonten ing Jawa nggih saged, wonten Jakarta kala wingi nggih saged, wonten ing Sumatera, wonten Kalimantan nggih saged. Amargi napa? Saged maca situasi. Senengane masyarakat kono ki apa? Ya kuwi sing didulangke. Ketika masyarakat situ tidak senang dengan sesuatu, jangan diparingake. Jangan diberikan. Yo, disesuaikan dengan papannya. Ada yang suka sabetan, ada yang suka cerita, macem-macem ya Mas Petro. Ya macem-macem. Iya. Nek yo penake nek dalang ki yo tetep wangune niku kakung. Oh ngono ya. Iya, mergane nek wedok itu kalau kan dalang itu yang utama kan memegang tuding dan wayang, sabetan. Iya. Tapi kalau dalang cewek itu susah mau susahnya kenapa? Ada yang mengganjal. Oh. Yang mengganjal. Saya. Oh iya. Siap. Ada halangannya. Ya jek penak nyinden mong karek manut karo sing perintah dalang. Lek dalang kuwi cara dene iki anu sutradara panggung. Kudu iso ngedum wektu, iso membagi iki sinden iki fake nggo napa, kudu iso membagi supaya bisa menjadikan sebuah tontonan yang menarik para penonton semuanya. Oke, padahal semua anggota tubuhnya bekerja. Mripat nyawang, irung genah diambekan, lambe nggo omong nggih suluk, nggo pocapan kuping ngrungokne gender, lambe dienggo suluk, terus nggon tangan nggih ndodhok kotak nggih nyabetke wayang, sikil mancal keprak, kene jek ngempet nguyuh iki. Marake watu genjel iki. Lah ya, nggih. Pancen sesuatu itu kalau dinikmati insyaallah menjadi berkah buat kita Mbak Elisa. Amin. Seniman iki penak. Seniman iki penak coba. Awake dhewe wis diparani, diparingi DP, diundang kon mara, diopeni tekan omahe, isu disangoni, kuntur jek disangoni duit ya ta. Nyambut gawe seneng-seneng ya ta. Lek sesasi ora prei ngono kae ya duwite kan mesti akeh. Kuwi nek payu. Pas payu. Nek payu itu. Nek payu prongos-prongos. Susah kayak corona itu. Apa digadekno kan. Gadekne barang-barang. Ayo karo nembang ya saya. Napa dawuh napa? Iki ana sing nyuwun lagon karyane Mbah
Haji Sukron Suwondo. Nggih. Sambung wanci dalu sa. Oke. Mereka dari para penggemar yang ada di live streaming tasih kata sangat ingkang sami mirsani. Nah, Mas request gending, lewung mendem kangen pebeling lingsir wengi kelawan karyanipun Mbah Sukron. Nggih. Nderek monitor Mas Kangko sehat selalu nggih Mas, nggih. Matur nuwun. Saking Ningring Mojogedang. Nggih. Mereka ugi saking Kediri, Mas Joko Kedung Malang tasih monitor. Saking Madiun panjenengane Mas Joko. Pilang kenceng Madiun. Sekali-kali klasik ngeten iki Mas Kangko, saya sae, saya semu nggih. Siap, nggih. Aku dijak nganggo musik ya siap, klasik ya siap. Ya. Piye-piye manut karo sing nanggap. Wah iya, dibawani sik Sa, coba Sa. Dibawani dulu. Apa jenenge kuwi? Sambung wanci dalu. Pelok Pakde. Pelok. Wah. Emanipun apa piye ngene? Ya. Penyanyi Bobo Haji Anwaruddin tasih kepareng pinarak lenggah lho Mbak Elisa. Nggih, sembah nuwun Bu Haji. Nggih. Semoga keberkahan buat panjenengan sekeluarga. Amin. Nyanyi masa kremi yen to sun ingkang hanggarwa Aku mau sore jagongan karo Mas Dalang Putut Wijonarko Mbak Elisa. nggih Nggih ngobrol engko paling ning Darang Gesi iki paling mengke bareng ngono entek engko jam-jam 2 barno. sapa omong Ya Putut Wijonarko kaya sing nanggap ya aku betul. lah iya kok le Mboten. Ya. Oh, umum jam kali to? jam kalih biasanipun Nggih nek ngoten gobar sakniki mau. ampun Pak ini penikmat Nggih to Pak, aku ora ngerti tenan aku suwe ora ning Sragen. Jam kali to biasane? jam kalih kamu Masyaallah, mulai keblondrokan piye iki golek ditinggal yoga medun iki kok. wong kayang rucit wae Piyayi Gesi ini penasaran karo awakmu Sa. apa kok Sing penasaran biasanya melihat hanya di YouTube atau di Iya. TV, sekarang bisa melihat kamu secara langsung. wage Ya iki marem Kalau ngene. terus. Iki lho asline. menuse Menu sih. Manusianya. Prandene maksa Nenong jebol nimas uga nanggapi Nenong ayo to sambung rasa nadyan wanci dalu aku mbiyen ki ya pernah ditangkap Yai Sragen Sa. sudah pernah tahun berapa Pernah ditangkap Yai Sragen mbok ning daerah ngendi aku lali. Nggih. Nek apa jenenge kuwi sing kagungan dalem ki sore metu aku Sa. iya
Pak Kangko, nanti tolong 1:30 diselesaikan aja nggak apa-apa. Ya. Karena masyarakat mriki itu kalau melihat wayang itu karena besoknya kerja, Ya. setelah keluar makanan itu pasti pulang. Semua. Nah, oke Pak, siap. Aku lah seneng toh. Ya, siap. Boleh, kasih. Nah, wis, rapat kae nganti 1:30. 1:30 penonton jek full sing ning lungguh. Dadi enggak sida dibarke. Terus sing di omah mandep ning isor. Ampun dibarke riyen Pak Kangko, mang teruske penontonnya jek utuh. Lah nggih niku bombonge nganti ditirakatke kok kon dibarke ya. Tahu ngono kuwi ning Sragen pernah kuwi aku tahu ditangkap karo pihak Sragen ngono kuwi. Bareng anu kuwi liwat ngisor debok. Mang teruske riyen mengke jam-jam 2:30 bibare Mas Kangko. Batinku yo nambahi aku yo. Ya. Dan ana ingkang ngrupeta Nanong nyuntak tresna nadyan mung srana piranti nonanong gambarmu uga ayo ngadeg nduk sa. Karyane bapake Mas Gareng, Mbah Sukron Suwondo. Ya. Lagu yang membuat saya jatuh cinta. Nah, sing ndi aku ora ngapa. Oh nggih. Ya. Coba tak aturi jumeneng main kena. Ambiyen rabine ya becek itu jagong e. Lah ya, ayo. Ki ajane karo bayar dititipne aku ning anu ado-ado ora kersa. Nggih to, Mbah? Wilujeng dalu Om. Wilujeng enjing. Nggih, wilujeng enjing. Oh, sampeyan enjing niki. Nggih, pun enjing niki pun jam kalih kok. Ngan putra nomor pinten putrane Mas Simon? Setunggal. Oh, barep. Nggih. Oh, paringan asma sinten? Dalem Galuh. Oh, Mbak Galuh. Nggih. Karo bapakmu arep dititipne aku lho sampean. Ah, mboten sah, kula mboten sah titip-titipne. Jarine ora gelem mergo apa jenenge Pak Kangko ki lek tanggapan ado-ado. Mergo sampean ning Sragen ya wis payu laris nggih ta? Nggih, pangapunten. Alhamdulillah nderek bingah Mbak Galuh nggih. Bapakmu karo aku ki lek kekancan wis matahun-tahun. Menapa? Nggih. Ulah renggang gula kinepyur pulut. Jenengan arep ngaturke napa Mbak Galuh? Diaturaken bocah gunung mawon nggih. Napa? Bocah gunung. Oh, nggih, siap kali Mbak Lisa. Permenanipun Bapak Haji. Oh, ngoten permenanipun Pak Haji. Siap. Siap. Nah, kowe kali Mbak Lisa nggih. Nah, ya coba kaya ngapa? Diaturke. Moga Mbak Galuh. Ya. Nah. Galuh Darsono. Ya, ya. Yuk. Bocah gunung tegaman tulungku ora
Yang pertama itu parogen tuntun seperti ini. Oh, pargio ya. Iya. Yang kedua esek-esek begini. Gimana? Ini. Oh, ngudek kopi. Iya, bisa kan? Nggak bisa yang ngudek kopi. Kalau yang pargio lumayan. Dalamnya dikasih per dulu nanti bisa. Oh. Oh, boleh peren yang ngendi ya. Aku ora tak nyawang aku. Angger aku lek nyawang model kaya ngene nek sing berontak e. Ngomong nggih. Jam-jam berontak ya. Wah, apik. Simon Saputri kok apik men Simon Saputri. Ya. Telasne nggih? Nggih no. Saniki. Aku telas jenengan mapan. Wah, wis siap. Ampun, urune kula ponakane jenengan. Lah nggih. Ponakan ya enak ya piye. Wonten ibu lho. Enak suarane, enak jogetane gitu loh. Tenang-tenangke ngoten. Ayo, kalau. Yuk. Apa kowe ra kelingan. Matur suwun Mbak Galung. Mbak Elisa. Ya. Empat-empatnya yang kuning-kuning dari Saken diaturi jumlah. Oh iya, mangga. Jangan empat-empatnya. ngantuk loh, wis ngantuk ini loh. Gugong. Iya. Lagi. Iya, berempat nanti parkio bersama. Aku ya urung tepung karo waranggono iki. Tepungno sa? Oke. Asmane sinten ngoten. Ayo, sekawan jumeneng. Minggah jumeneng sedanten Empat-empatnya. mawon. Jumeneng sedanten. Lagune bebas mawon manut. Nah, lagune apa kabeh? Nggih. Ya, Wis jam 2 lho, Truk. Iya. Kok ditinggal yoga karo sindan lagi ngulek ra bareng ya. Pisan kas. Iya. Ngerampungke lakon 15 menit. 15 menit rampung lakone. Nggih. Oke. Dari sepil dari sebelah sana dulu. Namindipun saking pundi status pun cepet mawon.
Ini pakai bahasa Indonesia apa bahasa Jawa ini? Bahasa campuran. Bahasa campuran. Ya karena kita ada internasional hari ini ya. Ya, perkenalkan nama saya Titin dari Sambung Macan. Wow, Sambung Macan. Ya kuwi cedake desa Sambung Singo. Mbak Titin, Bu Titin. Iya. Mbak apa Bu? Bu. Oh Bu ya. Bebas. Oh Bude, oke. Bu Titin, sebelahnya? Sebelahnya siapa? Chandra. Ya. Titin Chandra dari Karangmalang. Karangmalang itu mana? Sragen. Oke. Tetangganya Pak Niko. Putut. Pak Putut. Oh, tanggane tonggo Mas. Nggih. Mana? Niko. Oh lah, aku wingi ning Jakarta ketemu sinden sing plek kaya sampean. Nggih. Asline Sragen saiki ning Jakarta. Kenal ora? Gea Unes. Gea. Giarsi lek ning kene ning kono wis dadi jeneng Gea Sana Unes. jadi Gea. Sana Gea namanya. Mboten, kenal mboten? Betul. Oh, wajahnya mirip jenengan, Mbak. Sawi mon jenenge? Nggih niki pasaran wajahnya niki, Pak. Ya, nggih. Mbak Gea, oleh pindahne Jakarta ganti ya. Ganti. Ning kene Giarsi ning kono Gea Unes. Ya kalau nama yang di Jakarta kan harus dikerenin loh. Dikerenin. Iya. Kangko gitu kan namanya apa ya? Lek ning Jawa kene iki jenenge Boymin, ning kono jadi Mas Boy. Iya. Ya sebelahnya? Ngadiono jadi Dion ya. Oke, Ya. siapa nih? Namanya Mbak Lingling. Ling. Oh, Iya. dari Beijing ya? Iya, temennya Mbak ini. Oke, Ling. Ya, dari Mondoan. Oh, Mondoan, tak kira Iya. dari Beijing sana. Seragen. Seragen. Ling itu dawane sopo? Susah juga namanya, nama Oh, panjangnya. oke. Berles Berliana. Berliana. Iya. Oh, jadinya Ling. Iya. Oke, nggak Jawa apa-apa. tapi ke Jepang-Jepangan. Oke, nggak apa-apa. Ini blasteran ya. Ya, oke Ling. Iya. Sebelah lagi ini udah Bangkokan ini. Apa Kak? Bangkokan ya. Wis bangkokan piye? Ya udah senior. Oh, senior tok ngomong lek cara wedhus wis poel. Nggak berani lah aku. Lastri. Iya, Mbak Lastri. Lastri. Aku lek karo Mbak Lastri yo kenal. Oke, wani tombok. Iya. Iki kekuatane Waranggono Seragen iki yo Mbak Lastri. Udah pada kenal semua. Oke, kasih lagu apa nih kita yang rame-rame? Apa? Lagu rame-rame? Lewong? Nah, ada permintaan Lewong tadi ya. Lewong, Nah, oke. ya, coba. Yo, diaturke. Nah. Yo, lagune Lewong. Ya. Gugong ya. Heeh. Iki kok ngramune lakon demi bener ya Lisa, 15 menit selesai. Nah, ayo coba. Mawon. Mbak Elisa juga terima kasih. Juga Mas Simon Darsono juga terima kasih uga sing ngagungan wayang gamelan sing luar biasa. Siapa terus iki? Ngene kepoh. Oh, wayange prada-prada gamelane berkat. Pengrawite ya luar biasa. Ya. Mbak Cut laku terus. Ya, heeh, pancen ya kaya ngono. Soroting pandang sumula amadangi jroning pasarean ngenani wadana remu-remu kalingan ngrangan sang Dyah manahen kung sumungkem guling sang kakung rerepa babwe maneman be arak kendik barantoh lon
Atadarune Kakang Semar kula Gus ndara kula manengah Pandhawa dina samangga kabar kang sumebar yen to anakku Bambang Wisanggeni nembe mesanggrah ana sukuning gunung Jamurdipa apa sing disedya aku ora ngerti mula kang saka mangkono dina samangga aja adoh saka lakuku ndak kanthi sumusul kelawan anakku Bambang Wisanggeni mbok menawa ana bot repote aku melu mandang Rires aranda pawono teng anu Gati wisaya Endriaksa Sara Maruta Pamana Bana Maragana Samirana lan Warayang Bayu isikan magulingan limo Yaksa Candra Dimuka yang bakal mangurorah ning Kayuwangan Suralaya Dewa aku njaluk pengadilan aku pengin nagih janjine para dewa ora kowe minangkani tak ora arek Kayuwangan Suralaya Nyata larata saking Gudha Guru kula yen tanamutusa sangsi ing sapa iki Dadya Kala Candra Dimuka dina samangga ndi Bathara Guru pimpinane kayangan sing mencla-mencle cangkeme ndadekke geger
Wah! Dewa-dewa sugata marang kang suring prang nibane arum-arum ngendanu ing ngawiyat